lagi yang pakai kohim ya. Bentar nih koncoku ning dokter gigi, guys. Waitung iki Metro Plaza. Plaza Tower.
padu koyo eh yang sebelah kono. Bukan. Sesapsam hai. Sesapsam lah. Ah. Itulah sesapsam. Kamu biro saya ini sesapsam iki siang bin sesapsam iki. Hmm. Jan sinam tim cung ema. Ndi. Ema jam 5. Oh. Iki. Loh iya iki. Masa jam ngene pinter ra iki. Pinter guys. Pokoke larep ning ndi calling kene. Iki setane balen. Gentayangan bendino. Gentayangan bendino setane.